Seserepan sadar dinten Senin 13 April 2026 kanthi irah-irahan kebak ing kabingahan. Waosan kapendhet saking kitab Para Hakim bab 6 ayat 36 ngantos dumugi 50, Jabur 111 lan 100 Korinto bab 11 ayat 12 ngantos dumugi 20. Natsipun kapendhet saking Jabur 111 ayat 8. Kang ngowahi parang dadi blumbang, tuwin watu kang atos dadi sendang. Ngewahi parang dados blumbang lan selo dados sendang menika nelakaken panguwaosipun Gusti ingkang kebabar ing gesanging pra umat. Mila kabetahaning manungsa ingkang pokok inggih menika toya saged kacekapan. Kalebet kabetahaning sedaya titah. Awit toya menika dipun betahaken sanget dening manungsa, tetuwuhan dalah kewan. Jabur 111 menika ngengetaken umat tumrap lelampahanipun nalika medal saking negari Mesir tumuju dhateng tanah prasetyan. Mazmur menika sajakipun peranganing liturgi Paskah utawi kaserat adhedhasar liturgi Paskah. Mazmur menika nelakaken kaelokan ing lelampahanipun bangsa Israel. Sedaya titah, manungsa, seganten, bengawan, redi, sami sukarena mengayu bagya bangsa Israel ingkang lumampah nglangkungi margi lan papan ingkang dipun ambah. Juru Mazmur anggenipun nyariosaken kawontenan menika saestu gesang. Padha mencolot, padha lincak-lincak, padha lumayu. Menika saestu kawontenan ingkang mbingahaken, ingkang remenaken. Kita menika para tiyang ingkang sampun kaluaran dening Gusti Yesus, ingkang sampun sedo lan wungu malih kangge milujengaken manungsa. Menika pakaryanipun Gusti ingkang mbingahaken, ingkang remenaken. Kados pundi anggen kita nampi kasaenanipun Gusti menika? Menapa kita saged niru seganten lan bengawan ingkang mlajeng lan mili menginggil, reti pencolotan kados dene mendo jaler lan lincak-lincak kados dene cempek? Menapa gesang kita manungsa saged tansah kalimputan ing sukarena lan bingah-bingah? Menapa malah kalimputan ing kasisahan awit momotani gesang ingkang awrat? Alam saged sukarena kados dene manungsa, malah manungsa boten saged sukarena kados dene alam ingkang dipun gambaraken dening juru Mazmur. Menapa kita badhe negakaken gesang kita kabidung ing sisah? Wonten ing Gusti Yesus Kristus, Gusti Allah sampun nindakaken kasaenanipun. Sumangga kita sami nampi kasaenanipun Gusti menika srana gesang ingkang kawarna dening kabingahan, kebak dening sukarena. Amin.